Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan mangkat kerja guys, yang kelima harinya. Ya Allah, salim sayang, salim sayang. Oh lo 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 lo. Lah cium dulu, cium dulu. Ya Allah, ditinggal 5 dino Gusti Allah, nek sore ya ora tau petuk. Nggih, Mamak kerja nggih. Mamak kerja, Dek Isa sing pinter. Engko nek Mamak wis gajian tak tumbasno. Apa, Dek? Es? Es krim ngono nggih. Nggih, Mamak mangkat dulu ya. Berangkat dulu ya, Dek. Dadah. Dadah, pinter Reca. Dadah. Dadah. Kakak wonge kemah ya, guys. Dek Dinda. Dek Dinda iki mangkate ndek ini jam 1 siang. Iki engko pulange Minggu jam 9 nek sekitar jam 10-an ya, guys. Pakai sepatu angger mulih wis mesti kodanan deres ki mesti guys, serai syuting angger mulih kodanan ya saya ceklakne iki ya, tak sepatunan alah nggih nderek oleh iki bakal apa ya? Bakal rayang oh. Sapa? Wis tekan nggone Mbak Tin, ngenteni kancane ya, guys. Mariam yo urung metu. Ayo, Mas. Lane cek do persiapan. Oh, Yuyom wis mangkat isuk kok. Ayo, Ding. Ngono lha sik nata bontot. Sik tak kek ning jero-jero tas. Wong tekan kono ku yo santai yo, guys. Maksudnya santai iki meskipun kancane iki urung teko kabeh, ngono ku yo panggah di enteni. Jadi sarapan ki yo bareng-bareng. Engko mangkate kerja yo bareng-bareng. Memang dhisik gak emplok-emplok apa-apa blas. Biasanya tumbas rapi. Tumbas ayo lah kok malah sek dasteran. Kok iso? Lah Yuyom wis gegeri wong kok. Yuyom wis isuk mang wis. Endi sonem? Masa mun ki ya? Mbok dang kabeh apa? Loro iki. Loro. Cek panas jam keringet buka sih. Lho kok tak buka sih. Agak tak tutup iki mang. Buka ning lha kowe apa gak nggo jaket-jaket to gak nggo? Sukun awe Pak Mandor kae, guys. Ndek bengi iki wis apa dolan rene, maksudnya sing Mariam ya wis kono, sing Pak Mandore ya wis dolan ngene Mbak Yam ndek bengi. Emange jodoh iki yo gak kemana ya, guys. Mergawe agek 4 dino wis entuk jodoh. Mbah Marjono apa ndi? Jalan-jalan ya, Mbak. Teko kono. Kok Gapura. Ben sehat. Ya wis mulai ijo-ijo, Mbah. Badhe abuk. Bintang enek sing
ngurmati awake Mbak Maryam, maksudnya bentang anak sing golek dhuwit, bentang anak sing dijak rembukan, maksudnya musyawarah ngene-ngene ya guys. Wong nek gak duwe gandengan iki ya ngono iki. Ning dinggo niki ya digojloki wong ayo guys. Yes. Iya ya wis ngono kae lah, wajar jenenge wong janda rondo ki ya ngono kae ya sak nggon-nggon ki wis dipacukno kono pacukno kene. Tapi alhamdulillah mergawe nggih 4 hari 5 hari saiki alhamdulillah nek emange wis judo ya ndak kemana, berarti ya judune wis ning desa Jeliru ya guys. Tapi untuk Sumengko mandore kan omahe iki Sumengko. Ndek bini wis rene dikon ngeterno urut, ndek iki masuk angin ning kono dikon ngeroki. Dan ndek sore rene iki telepon karo DC. Maksud iki Mbah Lani ning omah ora kan ape urut. Tak delokno lah tak kira sing urut kira Mbak Maryam. Jebule apa kuwi dadakan Pak mandori iku mau sing ape urut. Terus tak delokno Mbah Lani kok nang omah, terus tak kon moro. Tapi tak kon mampir ngene dhisik iki jere sok-sok ae Bu, aku sesuk rene neh ngono. Oh, nggih pun. Tak kon mampir ngono, guys. Yo liwatan, tapi kan ndek bingi wis wengi, wis jam 8 lewat. Dadine yo mungkin ae yo arep mampir ki piye ngono kok sore rene neh. Nggih Pak. Bentang do rembukan, masalah dino, masalah akad nikah, bentang dudingan guys, bentang resmi jadi suami istri. Ya, bismillah. Angkat guys. Alah. Wis ngunyah apa ora kok wis ngunyah. Aku wis lah kok. Ya itu kudune anu ya. Topi mundi. Tapi apa? Itu Capek. capek. Jam terus teko kono ae. Oh, udah. Ya telu iki lho. Enak lipate ora. Dan kok atau larane kok. Ini masa api kalau sekelane arit. Kok sampai camping ya Mbak Sep? Lah iki yo camping nek sampai camping aku. Loh, anu ku digo apa ora? Apa? Sarung tangan. Dite kok anu supaya Mas, sarung tangane Mak Mbak Tin. Ning nggo tas wis. Pokoknya iki siapno ning tas saya, Bu. Lah, Arep tak ubah lalir. Ala sampean patok era kadel ya lah.
pasar. Alah kayak gini aja. Mbak, siaran kamu. Dalam Siarannya kamu. Tahu. buatan YouTube. YouTube. Nggih. Apa YouTube ini? Keluarga DC. Oh iya. Nggih, subscribe. Di-subscribe nggih, Mas. Mbak, like, comment dan subscribe. Aku Oke. lah. Dalam Saya apa ya? waduh, nek kote hadiah kita bingung aku, Mas. Arat apa nih baju? Hadiah ya opo? Arep sih iku. Mbak, jadi YouTube apa lali ya? Mbak, like kok berapa? Senyum Pak, senyum Pak. Subscribe kok. Ada sekerat sih, pancing kan. Aretmu. Aret. Campurannya seprit tak ya? Lah, Lah aku udah ya? ketol lah. Betul enggak? Raimu kayak toko. Alah. Iku Pak angkatannya, Pak. Dalam? Angkatannya, Pak. Oh nggih, iki bapak-bapak do ngopi, guys. Do ngopi penggiyane. Monggo. Dalam? Ya Allah, Mas, keluarga DC. Oh iya. Nggih, pokoknya DC ngoten. Keluarga. Dalam? Nggih. Nggih, keluarga DC. Oh, alah, delok tenan porang nggih. Ayo, Mbak. Kita bilang orang Kontaknya Bu. Mesti keterak ayam. Iki ngesakno Mas sampe nek nggore niki terus motor loro. Letre ngono kae lho. Ayo yam ki bagianem. Ya wes nganu. Tak kempete ae. Bagian. emang barang itu ora wong. Enggak. Barang. Sampai dewe-dewe. Dia ketake nganu. Ya. Penjual kuwi lho. Apa ora ndak pe di Aret iki lho. ndak pe di Kok masalah gak mbet ketok ya, Mas. alah ki nek mulih nek udan yo mliter-mliter aku malah Gelem jam 2 lho nek angger mulih rek. ngesakno Mas Ali ki lho malah. Nganu Gus, saiki larane sedelok ae ku ndang mulai. Iya. Jam 2 lah. Jam 2 laut. Ya. Lho lah kene nggih aturan dhewe engko sing pake Ora, Ya, jam loro. mangan mbek kono ora apa-apa. jam 2 kok laut ngono. Kok ambekan Nah, bose. nganu apa ngono ae. Larang sedelok. Laren mangan karo lir-lir delok jujurno geger ngono lho. Kok jam lho ndek iki lho jam 12 wis acakno Bu. Gak yo lho jam 12 20 menit. 20 menit. Gak yo setengah siji cek kurang lho wis acak neh. Dadi nek saiki kan setengah 12 ya. Heeh. Lagi apa yang laut jam 2 Awan setengah siji setengah 2 jam 2 laut. Anu jauh ora nang kota ya. Lha kok nganu ya tebu nganu pagi pas setara apa. Goleki jaketku sing nganu kok ambune ora garing tutute jaket lepis lah. Nek Pak aku sih ora jaket kan anyep lho ki esuk-esuk ki adem. Tetenan. Ya iyalah. Ayo. Iya anyep tenan. Kok sarapan. Gak ki aku jangan tewel. Tapi untuk ku mamang ki bumbuku ki ndek pas tandur kae kok serondok piye ngono. Tapi tak nggo kelan iki rasane ki yo. Lah iya, tak kelo separo jek separo sesuk neh. Aku nang jol, Dik.
Ndak cekel kabeh. Sesuk Panen nih. paling apik. Gah ora apa. Tuwek tenan ana. Depuk. Lah ya. Kan asing nem. But. Kok nek mateng njaluk neh nongkone nek mateng. Iya, Win. Anu kon gowo kon go rene ngono lho, Ndak. Sama nek Anu ya. Kon kuwi rono tak pangan. Iya, saenake aku rembuk kaya nek nongko mateng gawa. ning kono lho ora kepangan yo. Udine ngene. Bu, oh nganu yo. Njaluk neh yo, Bam. Kok kan njaluk. Lho terus karo rek. Anu. Ya ndek sore gelem nyeluk pak ngono. Yo ora. Lho, lha piye? Mosok gak nyalim? Gak disalimi ngono. Sing udin. Pak D nek nyelukne. Jo. Tadi tumbas merokok. Walah cu Pak D ngono kuwi ah. Engko sampai somben nganu Daud Pak D ae. Ora apa-apa. Ya pake ngono lho. Pakku yo Pak D. Pake. Pakku dhewe nek aku ndelok Pak D. Lho piye ya? Oh, ala ndelok. Lho Pak kandung malah mbok celuk Pak D. Iya, lah ndelokno yo. Lah ya wis omong Mbah Samijan sampean. Yo urung ha. Lho piye? Lho yo ndang ngomong apik dipek wong Pak. Sampe anake dhisik. Lah piye wis mbok omongi Winda? Oh, wis teh kalau anak wis mbok ngomong. Oh, nggih cuma tak omongi nek anu gitu. Lah yo pas aku ini iki anu tebu di pacar wong anu. Ya tapi yo mbok ngomong. Agek pacar kok ya Yam, tapi engko nek wis ning pelaminan yo ora apa-apa Yam nek wis teko hari H dienggo tenanan kok iso. Wong ketok ya wis do matuk. Yo ora wis tuwek rasah pacar-pacaran butuh ndang resmi. Ndang akad nikah. Butuh proses. Lah. Ya proses ning salah suwe-suwe. Lah yo tuwek yo Mas, beda mek sing nom-nom. Kok Wis powel barang. wis powel barang kok prosesnya rasa suwe-suwe. Engko ini orang sandel. Itu apa teh? Aku tuh Aku kok langsung sepatu ae, Mas, penak langsung sepatu. Kuwi piye mbet neh kok ndek iki ora jane dikeki debok neh ngono ya. jam wong teko ning kono. Kan kono lah. Walah wis duduk manis ya. Pacaran ambek Lek Agung. Lah kayak ngeseng apa. Ketoke anu sengso ya Mas ketok ya. Nyengso apa ya? Ya, ki metune iki lho lho iki ya. Wedi. Oh, garing rondokan wis gak kok ndek iki tenanan. Garing, manut kan asine mriki lho mboten deres. Terus gremes tok Mas, kene mungkur kae lho ya termo kletik-kletik ngono tok. Alah yo. Tapi kayak mendunge Heeh. Jahe dek mau. Gitu we. iya lah. Kita Kowe sing dadi yuyu kangkange Yam kuwi jane sing nduk dhisik iki sampeyan kok Yam. Lah wong aku dhewe apa pedhot yo anu rek pas apa. Yuyu kangkang kok wedi. Oh alah iya. Yuyu kangkange wedi. Ada di sikil. Nek nek sawah lunyu-lunyu aku yo wedi rek cucu yo ketaprak. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah. Ya untuk tandur kayak guys. Wis rodok mulai jenggelek. Jere nek info tandur sida apa ora ndek iki? Wis tanduri wong. Marai angger sore iki udan iki lho ya. Cuacane iki gak memungkinkan termono wis mulai wengi udan. segare dianu. Nggih langsung engko jam 2 mantuk ngono. Iya, iya enak ngono. Apa mana nih? Ya tinggal aja bisa. Jadi mana begini ada.
aman bayaran. Paling kok nek jam 10 balik nanti. Bendang nek. Bayaran apa? Pedot-pedot rek. Dek iki ngare tak ngare. Ora iki lho rek. Aku napa? Lah ya tak kon ninggane paculku. Yo jam dikira apa? Lah kene apa nang kono? Lho bayare double lah. Yo ning kene Mas, tapi sampean kan gak enek pulsane. Ndak maksudku ki. Yo gak iso ditelepon. Kene apa ning Aku ning kene ae. Mas aku ngebele kuwi lho ndik ngiyu Yom. Tekone mbok goreng. Ayo, sarapan kono ae Mas. Ono nang kene kok. Ning kono ae nek awan layah-layah. ning kene sik lah. Pinggir digawakno kon godhog direk digodhog. Kon Ana buat wong-wong. Wah, lah ngono kuwi yo. Panjo. Piye yo ngono kok. Ora kok ngedang jere mambok anu wong. Ayo Bu, gak sarapan ning kono misana. Ora gelem ngadang kok malahan. Sing duwe olah. Maksudnya kan dhek sing gak duwe gawean. Lho. Wah, wah. Yu Yom. Ini kae lah. Yu. Lah wong ora ndek gayan piye wong ayang bebek ndek bengi ki lho wis rono. Ayang bebek wis dolan ora ndek ayang Ate gak apa-apa dhek. ora ndek penggian piye. Wonge yo wis ngene, mbok enak wong ra apa-apa. Lho, Oh, berarti ayam bebek rono yo sing aku kene bagian ngono lho. Lho ayam bebek rono yo. Walah sak tengah sakeh, Mbah. Yo weh. Lah ora pere tanteni. Ayo. Sarapan kurang. Ayo Sarapan nek sarapan piye lho? kula jeng ayo rono ae, Mbak. Mau mungkin regane teng mriko kula kok. Lah kowe mergawe ning kene kok. Kene bagian Blora Selatan kok padakno kono bagian Blora Utara. Waduh, guys. Jadi bagiannya dewi-dewi. ngono aku sesuk anu Pak, aku apa mangan apa Sukun. Lah sukun. anak mbakmu yo godhog wong ngedang. Tapi nglithuki yo Yom. Rasane aku kok. Yo kok telo rambat. Tapi kok cuma legi telo, iki gak totek. Sono gek rasane. Hambar. Kene bagian kene kok. Kon sarapan ngono blereng-blereng. Anu bolak-balik. Lah nggih. Alhamdulillah. Sarapan. Lah ngono banyune ditutup. Nek matene kok banyu ora tutup tambahi banyu udan. Udan yo Pak ndiki pas Nggih. nyalot ngalor. Nggih. Sing nggone dhewe garing gak udan. Sarapan dulu ya guys, dhisik mau nyayur tewel. Nyayur gori sing awake Pak iki tak sayur separo, cek separo. Tawelno jangan tawel nggonku iki penuh nek tawel ae. Nggih, anu Mbah duwe dhewe. Kira dia nggih wong-wong ki ya kok tapak-tapakno ngene. Nggih. Ngene kula sing duwe. Mak ngene make kepaten, tewele gerang ngono. Iku lho Mbak manggen. Nggih. Cuma gantol limbing. Anu dhewe-dhewe, Mbak. Nggih, tangan. Oh, walah ning dewek suku. Walah ngoten niku. Walah kondiang Lho kuwi sing stok ngono kuwi ning kuwantung aku wegah. Bahan barang lewat bentuk. Penting, Mbak. Ya. Nggih, penting. Tapi jangan iki langsungan. Mesti maksudnya gak Oh, diletek. nggih, nggih. Bulan langsung makane nek sing anu ki 40 ya kakek 10 mungkin. Iya ya. Lho iki ngono kuwi. Janganane kayu kan mesti nek lecek. Indek iki dibolong disubal anu kayu saiki. Ini senengane gak mangan. Mboten nate sarapan. Oh, kok gak iso. Kulino ndek mbene. Iso mbak aku blak ora sarapan. Angger mbah ngemplok napa ngono. Ben, ora gabung kene. Lah iya. Balaku sapa ki ngene kene iki. Kelek yon ya nggih.
sambel jengkol. Nggih, niki enten sayur Mbah lho nek arep sayur jenengan. Kalau iki nek awan. Lah aku esuk awan yo siki Mbah nggawa terus enek sambel apa ora tak gowo. Wis kejogo mbek iki mampu kok nek. Nek bumbu lho tak gowono. Nang omah mangan ndek sore wis ditukokno kuwi ana mantu apa ndang bakar. Aku teko mantu ndek jalan-jalan pemulung kok di anake geger sak ning mulung delok sepur. Mulai kok di empuk ya. Tak wopo. Lek yen iki bensin iki masane entek. Lah Mas Lah Salik tibake Mas Salik gage-gage nukokno digawakno seliter. Teko kono bensin jek aki lho. Tibake terus dibuki gak kena imbuh apane Mbak pokoke. Terus digeret tah nang nang dijualeni. Makane niku lho. Nek ngawas kok. kene de bensin entek. Mboten cek agi Mbak bensine. Nek nyawur iki ngono. Guglek ngantek ping anu lho cek teles ya Mbak tembus yo. Teles nggih. Niku ayo. Ora kaya enek Mbah Buncah. Mbah Guno. Heeh. Nggih dereng paling wong aku mangkat ndeke cek. Wis mateng burung jere. Kok cek kok kidul Mbak. Golek anu paling. Sambel jengkol Mbak. Nggih Mbak, niki pun. Apa awane Mbak? Nggih iki aku lugu tak longi. Akeh kok. Tase kepeken. Iki le Mbak tewale ngantek mbluwomot kok ngene. wis kok. Tangan bubur gitu. Mang Yuyum yo anu petis tewel, Mbak Tin yo lindrang tewel. Wis petis kuwi enak wis petis yo. Canggih Mbak. Wis Punya yo esuk iki mau. Apa ndek sore awak wis kadung kosel. Aku dhewe yo. Ngopeni HP tok ngaput wis bar nang ayem aku. Tak irisi tok, tewele tak irisi tak cemplungno kulkas Mbak wis karep nyanteng. Bumbune ndek bumbu riyen teng Anu. cekek teng kulkas Nggih. Bareng rendingan kalau Mbak. Guys, sarapan guys. Katenane nggih. Soale durasine wis memenuhi. Engko insyaallah nek iso ya nggawe apa rong video nek gak iso ya wis anu iki soalé nek mantuk ki wis gugup kabeh mundung apa ngono ku lho. Semono nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.